Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Laga Mas Goblong. Halo pemirsa, jam 8. Adik ibu jumbo lo. Dan posisi malam. Kan aku mau berisak guys ceritanya. Terus didodok sama Mas Huri. Mas Huri ki sepupunya Mas Santo, yang sepupuku padha. Terus untuk berkat lagi. Wes cukup lho ya, wis gak ono heboh-heboh lagi. Sing penting padha ndonganone. Wis rasa takok ngene ngono. Ya. Iki berkat karena aku yo perwakilan keluargane Pak sing dekat kapan. Untuk Bu tak ngonten sik ti. Kita buka isik. Yo wis bar mangan gede ya mene. Iki entuk rezeki. Mang sing tahlilan Mas Huri, ngono guys yo. Wis gak usah do takok murak-marik sing aneh-aneh. Wae didelok ngono ae. Yo. Pusing aku. Ora kabeh iki padha. Ini kudu padha, ngene kudu padha sepakat dinikmati videone ngono. Yo. Gak kabeh kok ke-up. Gak semuanya iku bisa ke-up. Yo guys, wes yo. Wis intine ngono. Gak usah ribut-ribut neh. Terus salam Boroki dapat bancaan. Tuh, bancaan 1000 hari wafatnya almarhum Bapak Umar bin Bapak Sakimin. Mbah Umar ki kakake Pak sing nomor 2 ya. Mbah Kaswadi, Mbah Umar, Mbah Kaswadi, Mbah Ran yo, Mbah Umar, terus Pak terus Mbah Tri, Bahar, ayo. Nih guys. Ya, dapat berkat. Kita buka, pokoknya intinya aku kontenku buka berkat, wis tidak mau fokus ke yang lain. Oke, kita nikmati saja kontennya. Oke, ada teh botol, terus ini jajannya guys, ini kirai wajib piro mbak, yus umumnya piro. Dan disclaimer, kok disclaimer mbak, di tiap daerah beda guys yo. Wes cukup, saya ini tidak membanding-bandingkan, pokoknya tiap daerah itu punya ciri khasnya berkatnya masing-masing yo. Tidak perlu kita banding-bandingkan lagi. Terus kita buka jajannya yo guys. Iki mohon maaf aku pakai daster yo, ora apa-apa yo. Ciri khas ibu-ibu di Indonesia. Nah, jajannya krecek. Nah, krecek ini mungkin yo bahasane tempat lain iso rengginang yo guys yo. Ada yang nek bumbu krecek bumbu kikil yo. Krecek iki penamaannya tiap daerah beda. Nek krecek nek kanggo aku iki kok rengginang yo guys. Terus jeruk. Bikawale, kue bikawale. Dan seperti biasa bancaannya bancaan ini ono apa guys. Terus pisang, tape ketan, terus jadah ini wong cepu, bahasane cepu nih bahasane Jepon. Semenglon namane gemblong dari ketan yang ditumbuk ditutul pakai lumpang. Terus pastel. Kita taruh ini nih guys. Piye dek? Mohon maaf ya pemirsa yo, aku juga iso nglarang serok teh. Nah aku menging sepertinya gak bendino, ya mohon maaf ya guys yo. Asli bocah cilik golek kaken teh. Apa-apa sekali-kali. Oke. Tutup lagi guys, mampir deh. Terus kita buka berkatnya.
kita sih sedang belanja tapi gue man guys. Api pemirsa. Terus aku pokoknya fokus apa sing tak konten iki guys, aku gak mau ngomong marek-marek. Berarti kisruh. Oke, kerupuk, terus nasi, mie, bumbu mie. Iki apa lapis sik, tak buka sik. Wes, ana main anu nang kono. Terus nasi. Tak dulang nih. Ini pedes ora? Oh, kita buka dulu guys ya. Ini paling kita catering. Bumbu tahu, telur momok tempe. Kita buka dulu. Mam tak dulang? Fatin mam, nggih. Kucing wis nganu guys. Aku mohon maaf yo, guys yo. Ayo bermangan wis apa-apa. Iku urung wengi-wengi tenanan kok wis bermangan tapi apa ibaratnya mang urung mangan sego. Nek ndek nane kan wengi tenanan pas lali berkate ra digowo kae lho, Guys. Mam, Dek. Mane aku bermangan lagi bloko kok mesti Mbak Tre jame, guys. Ora tak gawe-gawean cen jame. Mami, tak bilang mbak mie. Tak bilang sik guys anak. Iki bumbu mie guys. Tak jajane. Apik tase. Ayo push. Tak coba satu-satu guys. Menghormati yo. Ndoknya aku warken mau kakak ndok. Bumbu nek kene iki ngomong bumbu momok nek kowe mau cepu iki guys. Kenapa aku sering nyebutnya wong cepu ya? Karena aku rasa wong cepu guys. Jadi aku sih belajar caranya menyebut iki apa kayak sakal. Alah, wis pokoknya masih belajar lah. Sakal iki dik sanyet nek wong Jepang iki. Yap-yapan kebiayaan. Koklok iki bobrok. Bahasane kan hampir mirip karo daerah Padangan kan lho, guys. Daerah perbatasan itu. Mau? Tak dulang. Ini bumbu lapis pemirsa, lapis daging, gak rendang, apa mirip memang. Nek lapis iki bumbune nganggo endok, guys. Aku detik eling Mak Atini pas gawe apa yo? Mak Atini apa sapa yo? Pernah yo? Nah. Mam tak dulang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rusakana kina benar Mam. Mam mau? Ya kucingnya segegare pus tak kayak pus, nyapus. Misal. Cimi. Oh. Mana? Kayak mambu daging. Wis tak tulang sik nang gelem. Nek tes kali-kali ora kok ya. Gesek iki lho. Buka syukur. Pelajur keh. Iki gelem kok, guys. Permangan yuk. Iki gak pedes mene dadi gelem. Maneh kan. Iki dungare gelem, guys. Ini kan wis turu apa lho iki ya anakku lho. Pedes. Kak. Kucingku geger dhewe, guys. Iki kae pamit dikai Bunda Fania yo suwi yo lali. Lah, aki awak wawet. Paling yo lemu-lemu yo. Jadi saya awet tak nggo. Wah, enak aja. Tak bilang ibu saya gelem yo, Mak. Biasane iki pedes mini iki gak berarti ndek gelem. Iki mah arep tak bilang dhisik nang gelem, guys. Gelem yo wis. Us. Itu mang lapis daging. Iki ora bancaan. Iki bancaan intine iki mak iki sewune, guys. Tapi kadang kala yo mbek kerangkep. Aku entuk karena memang yo sik dhuwure, guys. Ya. Minum buka, minum.
wis ben terserah tel wis ben diumbene. Sik kucing iki lho. Pus. Pus, Rene pus. Rene pus. Nih guys, memang anakku wis tak skip ae kesuwen. Dulang anakku suwi. Oke, iki labise tak pangan ya guys ya. Pedes ya. Jadi anakku ora tak kei mergo apa? Yes. Ben tipak ya anak dhewe ora apa-apa. Bener rasane. Golek piring nek. Ah, ini anak dhewe kok. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina guys. Makanya mau masak dulu. Nontonnya dulu. Anakmu yo pengen jadi bocah. Kemarin gelem biasanya iki mau, malah kadang kalau aku ngonten kok lagi bar nggih tak dolan. Iki mang kok morop penasaran karo bumbune ngono. Bisa mantep guys. Mau kan anakmu. Malah sudah ulang cukup seperti sik nang ndek gelem. Absolut. Daging sapi guys memang. Atau daging sapi. Tapi tak rasa-rasakan daging sapi. Oleh tangannya. Misalnya kulkas. Aduh lapik ya. Tuh. Lapik aja. Apa digubah-gubah mana-mana? Iya. Loh. Masa tetep akan mindah lemari ora gelem-gelem guys lah. Sumpah mbah. Mergo lemari ini harusnya dipindah. Lu disuku kok entek.
Agak metu blas sih pemirsa ini. Panas. Mana ndelok adem ndelok udan. Kucing kudu PW. Pemirsa ya, tak tutup dulu kontennya ya gimana? Unboxing berkat 1000 hari meninggalnya kakaknya Pak E. Nek sing kae. Nek sewingi kuwi nganu apa? Almarhumah Mbah Triadi kan bareng-barengan pernah tak ceritani kan awal aku gawe konten guys. Pilek Tri terus sesoke almarhumah Semanto terus sesoknya Pak D Umar pas wis sewune. Misal terima kasih, mohon maaf jika ada tutur kata yang tidak berkenan. Pokoknya iki yo pokoknya fokusku unboxing wes. Mohon maaf jika mungkin gak sengaja kecap jeneng wong mangan iku ora iso mbok atur ora ana suara ra mungkin. Iki ana juga konten kreator sing luar negeri ku mangan kecap wis biasa lho. Iki aku mangan kecap, "Bae kamu mangan ngomong kecap." Tak lonane wis kecap iki piye jenenge. Oke guys, terima kasih, mohon maaf jika ada tutur kataku atau keinginanku tidak sesuai dengan keinginan pemirsa. Yang penting padha genap padha rukun, nek apik meski kontenku apik yo dicontoh yo monggo, gak yo gak apa-apa ya. Wis pokoke yo sing ngono kuwi lah. No comment. Semangat, mohon maaf jika ada yang tidak berkenan, tetap semangat, ojo lali, like, komen, sampai keluarga Mas Goplem. Kata-kata hari ini, prioritaskan introspeksi diri sendiri sebelum kita menilai orang lain. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.